halo. Nggih, keduman snack jajan. Enggak keduman. Ya Allah. Ya ngapunten menawi Bu Kepala Desa Balerejo ndamel snack nganti 12.750 yang gane dados kepala desa nggak balik modal. Dados dalem nyuwun pangapunten mewakili Ibu Kepala Desa Balerejo, mbok pilih panjang rawuh wonten mriki mboten keduman snack jajan, Pak insyaallah tetep rezekine sing barokah. Dalem. Mboten napa-napa nggih, matur nuwun Pak Sarmin atas pengertiannya. Ngendikane Pak Sarmin mboten keduman snack gak napa-napa. Alhamdulillah. Walaupun gak keduman snack jajan tetap rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Kalau Pak Bupati adalah genteng, maka masyarakat adalah tiangnya. Tak ulang. Kalau Pak Bupati adalah genteng, maka masyarakat Madiun adalah tiangnya. Onten apa meleh? Oh, kula ke madhep wingking barangan. Oh ya Allah. Mas mriki kena sebelah pojok mriki, Mas. Oh nggih, jebule niki mas-mase nutupi merongos sing mumpuni. Sampai wingking kepe mriksani merongos sing mumpuni. Ya, wis pun cetha niki merongos kula. Nggih niki nek pun cetha merongos kula, Pak Bupati nggih sampai mboten kersa sambutan karena fokus badhe pengawasan. Niki nun sewu ngawase mau yang sebentar apa yang lama? Jenengan nyuwun lama anak melu bayari apa ora? Melu ron. Subhanallah, dados niki judule kula Kiai Urunan. Saeh banget, moga-moga sing barokah Allahumma. Kalau Pak Bupati adalah genteng, maka masyarakat Madiun adalah tiangnya. Genteng ngendikan karo tiang. Tiang cara mriki napa nggih? Tiang. What? Cagak. Genteng ngendikan karo cagak. Gak cagak. Tak wae ngerti. Enak ya sampean dadi cagak manggone ning ngisor. Ana udan ra udanan. Ana panas ora kepanasan. Iki aku lek dadi genteng ana udan-udanan dhisik, ana panas kepanasan dhisik. Kok iki genteng sampai bocor diogrok saka ngandhap. Ih, resikone aku dadi genteng. Awakmu enak dadi saka ning ngisor ora kudanan, ora kepanasan. Lah aku genteng iki ana udan-udanan dhisik, ana panas kepanasan dhisik. Akhirnya cagak njawab, Teng genteng. Nek ngendikan ya karo dipikir. Ya panci leres teng genteng. Aku dadi cagak dadi saka ning ngisor ya ora kudanan ra kepanasan. Ning Sunosa aku ora kudanan ra kepanasan, tapi kan sampean iso manggon ning dhuwur, aku sing milih sampean. Pak Bupati nderek keprok. Maka ternyata dados pemimpin itu tanggung jawabnya ageng. Jangankan dados bupati, dados kepala desa, dados lurah, tanggung jawabnya gede. Ono dalan poso sing disalahke lurahe. Ono bansos kurang tepat sasaran sing disalahno lurahe. Ono lahir stunting sing disalahno lurahe. No bocah putus sekolah sih disalahno lurahe. Nanti wingi ono rondo babaran. Singken tanggung jawab lurahe. Tanggung jawab digawa nang rumah sakit. Dados pemimpin iku tanggung jawab ageng. Maka silakan milih pemimpin ingkang betul-betul punya dasar agama ingkang mumpuni. Misalnya mumpuni sing niki, nek niki santri. Milih seorang pemimpin yang punya dasar agama ingkang kuat.
pramila kedah bersyukur Kebon Sari niki melahirkan banyak wanita-wanita berdikari, melahirkan santri-santri ingkang sukses. Tepuk tangan sepindah meleh. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine kanthi barokah. Amin Allahumma. Menawi panjenengan mriksani punggawa-punggawa kita ingkang sawet lungguh wonten ing gene kursi, berarti kula panjenengan saged medhik hikmah. Napa hikmahipun? Ternyata berkah piyai kagungan pangkat rawuh telat lungguh ning ngarep. Berkah ngilmu, berkah berkah pangkat, berkah nih sing dados masyarakat Kebon Sari nggih gak usah cilik ngati. Mergo Kanjeng Nabi ngendikaaken tengene kitab I'anatul Thalibin juz 2. Pilih Kanjeng Nabi ngendika afdhalul mukasabi az-zura'atu. Utamane penggawean adalah seorang petani. Petani Bu, kathah mriki petani. Kula mangke niku adu-adu saka Cilacap tekan kene kon mangan anu apa jenenge ales Bu ya. Ales Bu. Dalam-dalam puding. Mriki wonten puding. Aku nggak percaya nih. Soalnya mriki nggak ana puding, ontene telo. Puding. Dalam Meski basa planet Mars aku kurang ngerti aku. Salu ala Nabi Muhammad. Sing dados petani nggak usah cilik ngati, sebab ternyata nggih Bu Lurah sebelah mriko nggih Bu Lurah anu masalah lurah mangke. Niki kula tak bahas kangge mukadimahnya rumiyin. Afdhalul mukasabi az-zura'atu, utama-utamane penggawean adalah seorang petani. Yang kedua seorang pedagang. Yang ketiga seorang ahli profesi. Dan yang keempat tesi tanggene I'anatul Thalibin, justru pegawaian sing paling akhir nomor sekawan adalah pejabat pemerintah, pelayan pemerintah nomor papat. Petani nomor siji, lurah nomor papat. Petani nomor siji, bupati nomor ini pokok petani adalah penggawean sing paling utama. Padahal Kanjeng Nabi adalah seorang pedagang. Berarti Kanjeng Nabi tidak ndumehno anggenipun dados seorang pedagang. Niki dicontoh lan ditiru kali Pak Bupati. Beliau nggak ndumehaken menjadi seorang bupati. Dipun paringi wekdal kangge pidato sambutan namung assalamualaikum nyapa panjenengan langsung mandat malih. Masya Allah. Itu tepuk tangan malih dong. Padahal Kanjeng Nabi seorang pedagang, tapi Kanjeng Nabi nggak ngendikan bahwa ternyata sing gawean paling utama niku nomor setunggal pedagang, boten. Karena Kanjeng Nabi walaupun seorang pedagang, Kanjeng Nabi berniat dalam rangka mendistribusikan hasil dari pertanian. Mula sautama-utamane penggawean adalah seorang petani. Kenapa kok seorang petani? Karena sak nandur-nandure petani dadosaken sedekah. Kula ulang, sak nandur-nandure petani marake sedekah. Nandur pari kok dipangan manuk, berarti petani sedekah karo manuk. Nandur tales kok dipangan tikus, berarti petani sedekah karo. Nandur pantun kok keserang mereng, berarti petani sedekah karo. Sak nandur-nandure petani ternyata marake sedekah. Nanging sak keren-keren seorang petani nggak ada. Anak-anak zaman sekarang ini cita-citanya kepingin jadi petani, nggak ada. Kenapa?
Oh ya tepuk tangan malah nggak apa-apa Bu Lurah. Karena Bu Lurah pun ternyata berawal menjadi seorang wira swasta dan ternyata beliau Bu Lurah pun santrine kathah, muridé kathah, putrane nggih kathah, sedaya ken sami usaha tenggene pertanian. Mula Bu Lurah seneng banget wah cocok nih. Amplope durung tak tampani soalnya. Sak nandur-nandure petani dados sedekah. Nanging sak keren-kerennya seorang petani gak ada anak-anak zaman sekarang cita-citanya kepingin jadi seorang petani, karena anak zaman sekarang ini tahunya dan hanya mengerti kepinginnya nyambut gawe gak ngetoke keringet, lungguh ungkang-ungkang ning kursi ning uli gaji. Hari zaman seniki youtuber sing ceramah cangkemku. Loh, nek karo awake dhewe ngucap cangkem niku gak kasar, Bu. Ini namanya justru muqtadul hal. Tak ulang. Muqtadul hal. Ya jadi foto ngono, Bu. Nek lagi mangan kok dipoto. Mengko tersiar kabar jare mumpuni ngeplok mik ngono kuwi. Kalau ada Nabi Muhammad. Nek kula maring awake kula dhewe ngucap cangkem niku gak kasar. Karena basa niku kan onteng ngoko, krama, njur krama inggil. Ngaten to, Bu? Tabloid tahun 90 menyatakan bahwa basa Jawa yang masih baik dan benar sampai abad tahun 21 menika ternyata yang masih basa Jawa sae dipegang oleh dua organisasi. Yang pertama bahasa keraton dan yang kedua bahasa pondok pesantren. Keraton dari keluarga ningrat, bosone alus maklum. Tapi kalau kita masyarakat awam, basa Jawa ingkang tesih sae lan leres menika masih dipegang oleh pondok pesantren, sebab santri nek ngasahi kitab, ngasahi ki cara mriki napa nggih? Maknani. Nek cara Jawa Tengah diwastani ngasahi. Ngasahi niku pancen ngagem mungkal. Tapi nek santri ngasahi niku ya maknane kitab dene otake biasa ben gak kedul. Dados cara tenggenan kula Jawa Tengah nek santri ngasahi maknane kitab niku tesih ngagem basa utawi iki iku. Mula santri pondok pesantren Salas masih sangat-sangat menjaga basa Jawa ingkang baik dan benar. Lho nek kula karo awake dhewe ngucap cangkem kuwi gak kasar. Contoh, raine kula gak kasar, sing kasar ki raimu. Loh. Niki kan contoh, wau pun teng ngucap kula teng ajeng contoh. Nek kula teng awake dhewe raine kula, tapi nek kula basa kali jenengan harus nyapar pasuryane panjenengan. Ngaten to, Bu? Karo awakku dhewe mataku gak kasar. Sing kasar ki matamu. Contoh. Mula santri niku bisa pirsa muqtadul hal, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Contoh, kula dipun paringi panggung kali Bu Kepala Desa. Sampai wis teng panggung kok dikeki kursi sofa, kayune kajeng capi. Sofane empuk dijagongi. Pirsa dijagongi mboten? Dilungguhi. Cara mriki dilungguhi napa? Dilenggahi. Kayune kayu jati. Sofane enak dijagongi. Ketika kula lenggah teng mriki mestine yo nyaman. Nek ngajine nyaman, ngajine enak, berarti ngajine suwi. Politik nih. Mulai orang tak lenggahi Bu, politik soalnya ngerti aku model ibu kepala desa. Nanging saenak-enak kursi sofa dilenggahi, giliran kewan cacing sengken lungguh ting kursi sofa. Kira-kira cacinge awet urip apa cepet mati? Nah,
karena nggak muktadul hal. Gitu itu panggonane meco nih. Meco sak alit ngeten iki Bu. Kok ana wedange, ana unjukane, ya memang pun muktadul hal. Meco niku dipun cita, dipun damel kagem ndokok wedang lan daharan. Nah nika Pak Bupati kan mundute saka meco. Monggo diterasaken mawon Pak Bupati. Ngomongin Pak Bupati, lanjut kamu betul ngomong Pak Bupati. Karena taruh ki ngomong. Nah punten nggih Pak Bupati, aku jadi nggak enak kersane rencangi Pak Bupati ngunjuk kopi. Terus niki kali disolawati rumiyin. Ben boten isinan minuman. Enggak lanjut mawon Pak Bupati kok boten sias monggo disiasaken mawon. Sallu ala Nabi Muhammad. Maulaya salli ala habibikal Mustafa. Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Maulaya salli ala habibikal Mustafa. Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Wa milandak Muhammad wa Aba Bakri Siddiq khairu siddiqi siddiq sayyidil khulafa. Narju min fadlil maula an'im lana bi shifa. Maulaya salli ala habibikal Mustafa. Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Wa milandak Muhammad Umar ibn al-Khattabi mubashiran bil jannah wa bil adli syahira. Tarjumil fadlil maula aslih bihi halana. Maulaya salli ala habibikal Mustafa. Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba.
Sallu ala Nabi Muhammad. Niki sengaja mau sholawate ra didangu karena kersane Pak Bupati menikmati ngunjuk kopi kalian polo pendem, karena beliau Pak Bupati sudah menganjurkan kepada masyarakat wonten ing Kabupaten Madiun tanggene kegiatan-kegiatan acara supados rupanya adalah polo pendem dados ke ngicipi talese Kebon Sari. Tepuk tangan dulu. Buluran batin salah ngundang kiai sing diundang kemenyek dan sewu nggih buluran menghilang iki masa wonten niki non sewu nggih Pak Sugeng menika Pak Sugeng teng pojokan beliau adalah suami dari Ibu Tri ya Tri Susilo ya Allah karo syarat ngamplok malah kelaleng. Menika Bapak Sugeng, alhamdulillah menizin Pak Bupati Korkom Kinca menika Bapak Sugeng. Beliau adalah seorang bapak yang begitu luar biasa karena mampu mendidik sang istri menjadi ibu rumah tangga plus pemimpin wonten ing tlatah Balerejo. Tepuk tangan sepindah malih luar biasa. Beliau kula suwun Pak Sugeng jangan sampai berkecil hati. Walaupun sing dados kepala desa adalah Ibu Tri Susilo, tetap panjenengan adalah keramat gandul. Iku lho diundang mriki tengah ngaji kok diguyu karo jenengan. Tak ulang. Mboten namung Pak Sugeng, mboten namung Pak Bupati, Pak Camat, Pak Kapolsek Pendaramin, mboten namung Mbah Yai. Seorang kepala rumah tangga adalah keramat gandul. Bukan gandul keramat. Keramat gandul, keramatnya seorang suami kanggo gandulan istrinya dunya sampai akhirate. Ini tepuk tangan mana gak apa-apa ya Allah, bela-bela keprok ini lagi nglepeki doro. Seorang suami keluar dari rumah maka harus rijalun kamilun, wong lanang sing ganteng, berkarisma, berwibawa, ganteng. Kalau keluar rumah rijalun kamilun, menjadi seorang laki-laki yang tegas, disiplin, tapi kalau di dalam rumah sendiri katislim. Apa niku katislim? Seperti anak kecil yang bermanja dengan ibunya, ngono. Jadi kalau seorang suami istri di rumah ngobrol guyonan ngarah sak jam, kuwi ganjarane kaya dene salat sunnah 1000 rakaat. Salat 1000 rakaat lempoh dengkule Bu. Nanging nyatane suami istri guyonan teng dalem ngarah sak jam kuwi ganjarane luwih salat sunnah 1000 rakaat kuwi Pak. Istri sendiri jangan dianggurin. Bisa ngobrol. Aja ngobrole karo bakul kopi. Tapi di rumah kudu galak sama istri sendiri. Ganteng-gantengnya Pak Kapolsek nih kok mawar satu kompol. Komandan polisi. Lu gue mau ganteng banget Pak polisi. Sampai Pak Kapolsek nih kok mau izin ya Pak Kapolsek. Dulu kakak saya itu nyalon polwan Pak. Sudah nyalon dan sudah daftar di Akademi Kepolisian dan hampir diterima dados polwan. Tapi ternyata kiai-kiai kami dan guru-guru kami melarang kakak saya menjadi polwan karena kakak saya laki-laki Pak. Akhirnya saya nggak putus asa Pak, walaupun kakak saya nggak bisa jadi polwan, saya Pak yang nyalon polwan. Tapi barang mlebet teng Akademi Kepolisian langsung ditolak Pak. Yang pertama dhuwure nggak nyandak. Yang kedua untu saya pating cerongok Pak. Nggak masuk loh dados polisi. Dengan akhirnya saya itu orangnya nggak putus asa. Iya caranya aku dados keluarga dari polisi. Akhirnya aku langsung ngebet banting setir kepingin jadi bayangkari Pak. Istri polisi. Wingi pas ngebet banget aku kepingin jadi bojo polisi Bu. Sampai kalau ngapal ke sumpah polisi, begini sumpah polisi. Tri Brata,
Kami polisi Indonesia, satu, berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Dua, menjunjung tinggi kebenaran, keadilan, dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Tiga, anu ampun pantes kok dados bayangkari ya Pak. Kasih. Tenang saja Pak Daramil, jangankan Tribrata Pak, Sabta Marga kula nggih apal. Mangke niki Pak Bupati mohon izin saderenge Pak Bupati rawuh wonten mriki sedaya banser niku diajak yel-yel kali Pak Daramil. Nembangnya begini, tinggalkan ayah, tinggalkan ibu, izinkanlah daku berjuang di bawah kibaran sang merah putih. Majulah, ayo maju menyerbu, serbu tidak kembali pulang sebelum kita yang menang, walau mayat terdampar di medan perang untuk bangsa akulah berjuang. Lagu aslinya begitu, betul benar Ramil. Jangan keprok dulu, ini belum selesai Pak Camat. Pada Ramil saking senengnya manggut-manggut sambil bilang Sabta Marga. Satu, kami warga negara kesatuan Republik Indonesia yang bersendikan Pancasila. Dua, kami patriot Indonesia, pendukung serta pembela ideologi negara yang bertanggung jawab dan tidak mengenal menyerah. Tiga, kami kesatria Indonesia yang bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Empat, ingin tahu lanjutannya Pak Daramil? Undang saya di markas Anda. Pingin piercing undang dewe kok modal. Sallu ala Nabi Muhammad. Tapi sang ganteng-gantengnya Pak Bupati, sang ganteng-gantengnya Pak Camat, Kapolsek Pak Daramil mohon izin, beliau abdi negara masih kalah titelnya sama Banser. Kenapa kalah titelnya? Pak Bupati, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Daramil abdi negara, kepala desa apa meneh? Ngabdi niku masih mengharapkan gaji. Apa malah kepala desa orang mau gaji sak bengkok-bengkoke sekalian. Tapi kalau Banser bukan titelnya ngabdi, tapi titelnya Banser TNI Angkatan Langit. Kalau tentara kan ada TNI Angkatan Darat, Angkatan Laut, Angkatan Udara. Banser itu TNI Angkatan Langit. Kenapa Angkatan Langit? Karena berhikmat. Itu titel paling tinggi, berhikmat. Kalau sudah berhikmat nggak ngarep-arepkan bayaran, apa malah gajian kadang-kadang di pengajian rokok ya orang metu blas. Tepuk tangan dulu dong buat Banser. Sampai meleyot gitu kan Bansernya meleyot. Dari ngopi soalnya Pak. Terembanon sangat alhamdulillah. Niki sampai saya jam pinten mangke? Sekarang jam pinten? Jam 1. Kalau minggat setengah sedoso, mandapnya jam 1, berarti ngajinya 3 jam setengah. Ya Allah, kok mangas-mangas tiagi meriki sampai 3 jam setengah. Kedak golek pembelaan sih. Anu ngapunten, Kiai non sewu Kiai, dalam atus pembelaan Kiai niki. Tolong saya dibelani niki Pak Kiai. Apakah di Kecamatan Kebonsari wonten tlatah Balerejo, wonten mubalighah ceramah sampai 3 jam setengah, wonten Kiai. Lho aja dadi tukang kompor sampean. Mbak Kiai nembe senyum mawon pun jujur. Pak Bupati, saya dibelani tolong Pak Bupati. Apakah di Kabupaten Madiun ada Kiai ceramah sampai 3 jam setengah? Wonten Pak Bupati. Subhanallah, senyumnya Pak Bupati mencurigakan nih. Soalnya senyumnya Pak Bupati ini senyum ngiloni warga nih. Wonten Pak Bupati. Oh kados niku. Oh ngaten niku. Malah 12 jam ngendikane Pak Bupati. Soalnya ngeten Pak Bupati menawi badhe ngendikan boten nonton kuatose sunggak dipilih meneh. Dijawab onten ya ketorong aku sih mumpuni
Dados ting Kabupaten Madiun wonten Kiai selama 3 jam setengah. Wonten. Kiai sinten niku? Sinten? Nyong. Mumpuni. Selama 3 jam setengah. Ki ngundang apa ngontrak sampean, Bu? Lho kok ngaji 3 jam setengah? Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Amin Allahumma. Muqtadul hal. Meja, lagi bahas mejane Pak Bupati Pak nggih. Kok ditekeki dokoki wedang? Niki karena memang sudah semestinya. Yo saged mawon niki wedang tepun bekek ngandap. Tapi mestine nggak ketok, gampang kesempar, njur tumplek malah sia-sia. Mula kenapa namanya meja, nggih ndokok daharan, nggih ndokok wedang. Niki sudah muqtadul hal. Tongko melih ingkang muqtadul hal. Teng Cilacap, nggih kula Jawa Tengah, ada satu ungkapan. Kalau ngelenggaih bantal, amangka bokonge jami kali mriki. Ya Allah, udunen kok saka Cilacap tekan Madiun. Tapi udunen tenanan, Pak. Nggih. Estu nikulah bahasa para kiai kita. Karena terkadang zaman sengin dipun paringi pirsa muqtadul hal nggak nyambung. Akhirnya antuke ngendikan sesepuh kita nek kulungguhi bantal moko bokonge wudunen. Artinya begini, nun sewu, namanya bantal adalah tempat kangge istirahate mustaka. Lah mustaka niki organ tubuh yang paling terhormat. Saking terhormatnya niki kepala, orang yang paling penting di desa namanya kepala desa. Kepala desa, bukan budel desa. Orang yang paling penting di sekolah namanya kepala bukan dengkul sekolah. Lah karena organ tubuh yang paling terhormat niki kepala, sedangkan bantal adalah tempat kangge istirahat kepala, ama koyo kudu dihormati wong saking pentingnya niki mustaka. Lah kok nggo lungguh, namanya enggak muqtadul hal. Karena enggak muqtadul hal, enggak sesuai dengan penempatannya, maka bokonge wudunen. Artinya niki satu erang-erang dipun paringi pirsa, karena itu bukan semestinya bantal kok kangge lungguh. Contoh meleh, saamban-ambane jilbabe kula ya manggone teng mustaka sirah teng kepala. Tapi saamban-ambane jilbabe kula kok teng Pak Banser nggih sarungan, ya saged mawon, tapi kan enggak muqtadul hal. Lho jilbab kok nggo sarungan maaf mbok ngantos manuke mabur sak kandang-kandange pisan. Karena enggak muqtadul hal. Contoh meleh non sewu, seorang tukang tandur, wonten mriki tukang tandur. Seorang tukang tandur ngendikan kali putrane, "Nduk, aja ngundang ibumu iki, Mbok. Undangan ki ibumu Kanjeng Bunda Ratu." Kok hahaha. Emang nggak boleh tukang tandur dipanggil bunda? Boleh, hak asasi manusia kok. Setiap orang punya hak sama. Tukang tandur yang ngucap podo-podo metenge kok, podo-podo nggone ngedene kok. Apa dume hanya bupati saja yang istrinya boleh dipanggil bunda? Apa dume hanya camat, lurah, kapolsek saja yang boleh dipanggil bunda istrinya? Boten, punya hak yang sama. Sampai ono tukang macul ngucap kali putrane, "Nduk, aja ngundang ayahmu ki bapak. Panggil ayahmu ki Dedi." Papa. Papa godong ged. Apa nggak boleh? Tukang macul dipanggil papa nggak boleh? Boleh, tapi harus muqtadul hal. Kalau seorang tukang macul dipanggil Dedi, tukang tandur kok dipanggil Mamski, minimal mangane spaghetti. Loh kan harus muqtadul hal. Mau dipanggilnya Dedi kok
dipanggilnya Mamski harusnya Muktadul Hal. Mosok dipanggilnya Dedi kok mangane gaplek. Ya enggak Muktadul Hal, minimal nganter putane teng pondok yo nganggo Pajero. HP-ne sing botreke 3. Anake lek jajan ya ora model cilung. Jajane kok cilung. Cilok pentolnya enggak level. Manggil bapake mon Dedi, manggil ibunya mon Mamski, minimal jajan yo hamburger. Kan harus Muktadul Hal. Tapi tidak dengan Bu Kepala Desa. Beliau ngendikan kali putri semata wayangnya, "Duk, ora usah ngundang ibumu ki Bunda, ora usah ngundang ayahmu ki Dedi, wong padha-padha wong dusun, ngundang bapak karo ibu mawon lah." Akhirnya putrine Bu Lurah praktek, "Pak, Bu, dalam badhe nyuwun pamit, nyuwun siadah doanipun dalam badhe dipinaos wonten ing Jakarta. Mugi-mugi dalam anggenipun sekolah lan anggenipun sinau kaparingan barokah hasil maksud lan kula saged estu-estu ngangkat derajatipun panjenengan anggenipun dados tiyang sepuh kula. Dipirengaken adem napa mboten?" Adem, wong tukang macul basane halus dijogo yo adem. "Pak, Bu, kula badhe sinau wonten ing pondok pesantren Anoki Ageng Watu, Watu, ya Ageng Seno." Bablasen. "Pak, Bu, dalam badhe sinau tenggene ya Ageng Seno, nyuwun tambahi barokah, mugi-mugi dalam anggenipun ngaos nggih saged ilmune manfaat." Dipirengaken adem mboten, Bu? Adem. Mula niki lah kenging napa Ibu Kepala Desa ngenten pengajian semeriah ini. Niki nek mung arep gaji dados kepala desa, nggak masuk akal niki Bu, ngundang mumpuni niki nanggap mumpuni modale kathah. Lho, hitungan bareng-bareng. Panggunge duit, background-e duit, lampu soklene duit, sound system-e, layar tancepe, shootingane, rebanane, tarupe, mumpuni. Akeh dhewe. Mumpuni bagiannya akeh dhewe. Tapi tak tahu kali Bu Kepala Desa. Leres Bu Lurah. Bagiannya kula kata dhewe. Ya Allah. Enggak ngumang-ngumani. Nggih, menawi kata dek ya jajal nang kotak iteni. Ning karena bagiannya kula akeh dhewe niki grup rebana sudah mengiringi sholawat dan fa insyaallah badhe ngiringi sholawat sampai jam 1 subuh mangke. Lagi panyuwune saking jamaah karena jenengan ngendika ndak mampu saya sawer dulu niki kersane mampu. Nggih. Sami-sami. Giliran nampa saweran gone napani banter. Mohon izin Kiai Pak Bupati Forkompincan Bu Lurah, kula niku seneng nyawer santri ketimbang nyawer biduan. Anu niki santri nggih? Santri tapi rada tuwa sithik ngono itu. Kula seneng nyawer santri ketimbang nyawer biduan. Alhamdulillah saniki kathah biduan pun ngagem jilbab, muga-muga dipun paringi istiqomah. Tapi namanya biduan nun sewu supaya menarik kan kadang-kadang bajune serono kurang bahan. Mosok ndek Gunung Merapi karo Gunung Merbabu ditonjol-tonjolno. Ndek wudel ditokoki celana udara, angger rok mini rok pacet belekan buri nyerempet silit buri, belekan ngarep nyerempet silit ngarep. Wis ngono kuwi numpak motor metata. Kan dadi SMS mak silite mletek separuh. Cara berpakaiannya kalah karo buah ning pasar. Wah saniki buah ning pasar kan malah podok lambenan. Betul? Apel kelambenan, pir kelambenan, jeruk kelambenan, jambu kristal kelambenan, buah blimbing kelambenan. Kulo mlebet teng kebon sari, kulo weruh ana nangka padha jaketan. Makmur tenggene Bali Rejo sampai nongko jaketan.
Langgar teng dusun mriki mawon nangka do jaketan ning apa nangkane wong wedok malah ra diblongsong. Mula kenging napa Bu Kepala Desa ngontenaken pengajian semeriah ini nek mung ngarep-arep gaji ra iso ndang mumpuni Bu. Menawi namung sekedar adol bengkok dereng balik modal. Tapi pun nabung Bu Kepala Desa tahunan. Kenapa kok sampai nabung tahunan hanya untuk mengadakan pengajian ini? Karena Bu Kepala Desa raos syukur luar biasa. Kaperingan putri nembe setunggal. Putri ini pun sak menika sawet teng anung sawet maus. Kenapa kok ngontenaken pengajian ini? Bu Kepala Desa pirsa, wong tua siji iso ngrumat anak 8, tapi anak 8 durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Dan Bu Lurah sangat-sangat paham. Beliau Bu Lurah pun ngaji tenggene Sulam Taufik, tenggene Sarah Sulam Taufik dijelaskan kalau orang tua meninggal dunia wafat sedo kok masih meninggalkan utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua meninggalkan wasiat atau nadar. Yang ketiga pernah sugih tapi dereng tindak haji, maka warisannya belum bisa dibagi. Lembut tapi pedes. Tapi ndak sebelah mriki ben cetok. Assalamualaikum. Niki teng kitab namanya Sulamut Taufik, tapi niki teng sarai. Dijelaskan kalau orang tua meninggal dunia kok meninggalkan utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua meninggalkan wasiat atau nazar. Yang ketiga orang tuanya dulu semasa hidupnya pernah sugih tapi sampai sedone belum tindak haji, kok ahli warisnya memaksa supaya warisan dan enggal dibagi, maka sama halnya ahli warisnya mangang duit riba. Kenapa saya menyampaikan ini? Saya anak panjenengan nggih putra. Anak-anak zaman sekarang ini taunya dan hanya mengerti nek wong tuane sedo mati yo warisane dibagi. Ono wong kene ngono kuwi? Ono wong kene ngono kuwi? Hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung ora takon-takonan. Hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung kepapasan ning dalan plengos-plengosan. Ono wong kene ngono kuwi? Ono wong kene ngono kuwi? Mangkat wonge sing kaya ngapa wonge? Jilbab pireng. Iki kembaranku jilbab pireng kathah. Bu Sartina ning ngarep dhewe ngarani ngajari mumpuni. Apa ampun sewu, karena terkadang ada orang tua meninggal dunia tidak meninggalkan warisan tapi malah meninggalkan utang. Kenapa ada orang tua kok bareng sedo ninggal utang? Karena terkadang arep nembung utang karo putrane gak enak mbok diploroki karo mantune. Kok betul? Ono kejadian teng mriki diploroki ning anak mantu. Mula bagi seorang ibu babaran nganti ping 12 gak krasa lara. Dalem kaya wis tau. Emang cerita mati kudu nyicipi mati dhisik? Ya masa cerita babaran kudu nyicipi meteng. Ya Allah. Kula niki lagi mbelani sampean, Bu. Ora kena dijak kompromi. Bagi seorang ibu disilet nggak krasa lara, tanget kali Bu Kepala Desa. Kali tahu cerita kados niku teng kula. Ibu rumah tangga disilet nggak krasa lara, babaran tarane nyawa nggak krasa lara. Karena menurut seorang ibu yang paling sakit adalah ketika disentak teng anake, dipeloroki teng anake, sakitnya luar biasa. Nek wong tua Bu dipeloroki teng anake, ya Allah, kaya dina kiamat rasane. Gondok-gondok gedene sak klopo teng telak mriki. Tanpa nangis gak metu eluwe. Saking kaget disentak teng putrane, engko dadi perintah tuku terasi.
Nduk, rono nyang warung tuku terasi. Mak direwangi masak ya, Nduk. Iki duwite rono nyang warung. Bocah jawab, "Mbek patah, mreh." Mau tuku kemiri saya itu, lombok. Kok yau kan pasal siji. Kalau pen. Ono arek mriki kados niku. Wonten. Mboten alhamdulillah. Lari-lari mriki insyaallah saleh-salehah kabeh. Mae kaget rasa dina kiamat kedadi perintah tuku trasi. Patah. Mana? Mae terus jawab, "Ya Allah, ya Rahman. Dua anakku model ngono tenan ya. Orang rumah sani awakmu gone dadi anak. Hangang wulan 10 dino. Pating pendusuling sudah weteng. Apa meneh metenge kowe ngidem njaluk macam-macam. Musim rambutan ora njaluk rambutan. Tengah wengi njaluke klapa enom. Isuk-isuk jajane pentol. Bareng lahir modele kaya kowe ya, nek esi pantes telebokno meneh kowe bocah. Apa meneh metenge kowe bulane tuwa turu miring ora kepenak. Dikau melumah pegak kemurep ora dadi. Nangger wong meteng tuwa turu karo kemurep kasure kudu dibolongi dhisik. Apa kok mikir tekan samono ya ora. Apa meneh pas lagi metenge kowe lahiran babaran taruhane nyawa. Keringet air mata nyampur jadi siji nggone ngedang sekuat tenaga. Malah bapak mulai takon, "Wis metu apa durung?" Metu apa durung? Metu apa durung? Metu angel anu ndase gegeden. Wong tuwa nungsang jempalit sirah kanggo sikil-sikil kanggo srameme gegratis keringat banting tulang setengah mati gak ngarep-arep derajat pangkate anak gak ngarep-arep dunyane anak. Mula kena potensi tenggene Sarah Sulamut Taufik, kalau ada seorang anak menerima bagian warisan kok hanya sekedar menerima bagian warisan, masalah utang piutang sangkut pautnya orang tua kok gak mau ngurusi, maka walaupun warisannya dapat banyak tapi nggak mungkin berkaih. Mula cari kitab namanya Qatrul Ghais. Qatrul niku artine tetes-tetes, ghais niku artine pitulungan. Terus ana kitab namanya Qatrul Ghais, tetes sing pitulungan, dijelasno ciri-ciri ahli waris sing waras. Ulang bene cetok. Ciri-ciri ahli waris sing waras. Raja masa niki akeh ahli waris ora waras. Sinten ahli waris ora waras? Mung nampa bagian, tapi ternyata utang piutangnya tiang sepuh nggak kerasa nyarutangi, walaupun warisannya dapat banyak. Jangankan sampai 7 turunan. Sampai turunan pertama meteng durung lahiran warisannya entek. Kenapa entek? Kanggo dino-dino masangi slop. Oh ibuke yo pirsa slop jenengan. Ya Allah. Saiki wong judi yo enggak ketara. Tenapa saniki judine nganggene online. Nek biyen judine niku kan ketara ning pos kamling karo nyekel kitab Toret ditata dikerek. Teplek nyoh kasut teplek kuwi bedor teplek yo apal bunya yo kudu pinter cerita bunya yo ora pinter cerita ora payu lah aku lek diundang ceramah sedina ping 3 aja dikeproki isin aku bu. Zaman sakniki akeh ahli waris nggak waras. Mula ciri-ciri anak soleh-solehah jarene kitab Qatrul Ghais. Pertama, kersa melanjutkan tali silaturahimnya orang tua. Yang kedua, kersa nyarutangi utang-utang tanggungan yang sepuh. Yang ketiga, kersa
melanjutkan amal soleh orang tuanya. Maka maaf, dengan amat saya bangga menyampaikan, saya wong NU, kita orang Nahdlatul Ulama, kalau baru ditinggal sedo oleh sanak saudara mesti ono kenduri selamatan mitung dinten. Leres? Onten matang puluh, betul? Ono nyatus nyewu sampai acara haul adalah dalam rangka birrul walidaini, bagusi tiang sepuh walaupun ba'dal maut. Nikilah ada seorang anak yang betul-betul ingin memuliakan orang tuanya. Mula sampai ono acara mitung dinten patang puluh nyatus acara haul, mbok jere sapa tanggane tawasul nggone kirim donga karo tiyang sepuh ana tangga tepalih. Ternyata kengetan bahwa almarhumah punya sangkutan janji, baik utang duit maupun hanya sekedar utang lesan. Untuk umpama tiyang sepuhipun Bupati Tasik Sugeng ampun mboten wonten panjenengan sewu niki nggih gambaran. Bukan saya senang di atas penderitaan orang, mboten Pak Bupati. Akontok kula. Yang saya utanglet nggih nyuwun piterang niki nggih gambaran. Gambarane Pak Bupati ternyata bapak ibunipun nggih ampun kumari wonten ngarsanipun Allah, muga-muga tansah dipun paringi padang jembar kuburipun. Dipun kampilaken hisabipun, dipun panggenaken teng swarganipun Allah. Niki namung nggih contoh. Wonten rencange almarhum bapakipun Pak Bupati derek rawuh teng acara haulipun almarhum bapake Pak Bupati. Pak Bupati niki dipun timbali asmane sinten nggih? Pak Haji Bing Estu napa? Betul Bu Lurah Balirjo. Kok tamatrin sing karo sing arep ngamplopi kula kan nggak mungkin nyasar-nyasarno kula. Leres niku Bu Lurah. Pak Bupati kita dipanggil Pak Mbing. Kaji Mbing. Niki Pak Bupati jangan mengira saya kasar nggih, wong kula dipun paringi pirsa kali masyarakat dipun panjenengan. Niki wonten rencange rencane almarhum bapakipun Pak Haji Embing rawuh tenggene acara haulipun bapake Pak Haji Embing. Berarti kan nek rencange Pak almarhum bapake Pak Haji Embing, berarti kan kali Pak Haji Embing niku kaya bapak karo anak ngono ya Bu. Niki lagi praktek mawon. Bing. Niki kula lagi praktek dados rencane almarhum bapake Pak Haji Mbing ngono kuwi Bu. Assalamualaikum Bing. Aku teko rene mergo kula niki nderek acara haul almarhum bapake sampean. Kula nderek ndonga muga-muga almarhum bapak sampean Bing pun paringi swarga karo Gusti Allah, pun paringi padang jembar kubure, pun kampilaken hisabe. Lah kula dugi mriki saka omah ya Allah sampai dengkule kenceng kempole manteng. Mergo kula niki kepengin hormat ya Allah sampai saka omah kula mangkate yo gasik kacimbing. Ning mangkate gasik tekan kene tetep keri. Jebale nek keri kuwi mergo aku nganggo kathok angel tenan dinggo. Sebabe nganggo kathok angel dinggo. Lah nganu kathokan bolongan siji nggo sikil loro. Pantesan keserimpung wae. Ning mergo kula repot-repot dugi tenggene daleme jenengan Haji Mbing. Mergo kula kengetan biyen almarhum bapake sampean niku kagungan utang teng kula. Lho, utang napa, Mbah? Dalam anggenipun dados anak sak insyaallah sampun nyarutangi sangkut paute almarhum bapake kula. Dudu utang duit Kajimbing.
masalah duit malah insyaallah sampean wis dados kiai sukses pengusaha barang ketua partai barangan aku yo ngerti ning janjine bapake sampean ki berupa utang lesan biyen rikala sugeng dari kepingin maringi sarung teng kula lha kok aja nyepelekno walaupun hanya sekedar janji ucapan badhe maringi sarung Bu. Niki tenggene kitab I'anatul Thalibin kita ditegur dan diingatkan bahwa kita meninggal, kita mati gak bawa sepeser pun harta. Bahkan justru kita dianjurkan mati dibungkusnya pakai kain kafan yang paling murah harganya, si paling cepet remuke. Tapi ternyata non seuta masyarakat, kadang ono mayit wis diiringke ngulon. Kulon sebelah pundi? Mas sebelah mriko. Berarti lor sebelah pundi? Mas sebelah mriko. Ya Allah, ibuke sebab lagi sibuk nyekeli HP. Aku takon, lor sebelah pundi? Askara ra gelem ngacung, Bu. Lor sebelah pundi? Jawabe mau ngene iki tok. Modele Kyai Medin ki warna-warna sangat. Kulon sebelah pundi? Enggak ngacung askara ngene iki tok. Untung aku ngerti bahasa isyarat. Nek ngene berarti teng mriko. Oke. Niki teng I'anatul Thalibin. Ana mayit wis diiringke ngulon. Ngulon berarti mriko nggih leres. Diiringke ngulon. Mustakane kan teng lor. Nggih to? Bareng wis diiringke ngulon mustakane teng lor, saderenge diuruk lemah, saderenge diuruk siti, kan dipun tutupi bambu utawi papan. Sami kali mriki tanggenan kula papan utawi bambu ingkang kangge nutupi mayit ki mau dipun wastani dangka. Cara Kyai mriki napa? Dalam blabak. Sekedap nggih kula nggih wonten blabak. Cuma nggih kula nyebute blabak ngaten niku. Ning niki khusus lho Bu. Papan utawi blabak utawi biasane bambu. Pring-pring. Ingkang kangge nutup mayit saderenge diuruk lemah niku cara Cilacap ginan kula diwastani dangka. Menawi teng daerah Jawa Barat nggih Indramayu Subang teng mriku diwastani tataban. Teng pondok pesantren sekitar khas Kempek Cirebon ugi tenggene buntet mereka diwastani keteb. Cara Kyai Jogja Jawa daerah istimewa kaya Yogyakarta teng Kulon Progo teng mereka dipun wastani dandangaring. Teng daerah Magelang Jawa Tengah dipun wastani gladak. Cara mriki blabak. Leres Kyai. Oh nggih, dados mriki nyebute blabak. Oke. Mayite diringke ngulon, sirahe teng lor, njur ditutup karo blabak. Ngaten nggih, Bu? Ana mayit ditutup blabak jumlahe 13 niku pun full ketutup. Tapi ana kasus mayit ditutup blabak rolas ternyata pun full ketutup sedanten wis siap papan 13 tapi ditutup rolas papan pun full ketutup berarti kan luwih setunggal. Nah luwihan blabak menika sak jatosipun jare kitab I'anatul Thalibin kan derek diangkat saking liang lahat. Seringnya terjadi teng masyarakat luwihan papan blabak ingkang luwih menika disendehno. Disendehno ke cara mriki napa? Sami nggih, diselehno, disendehno tenggene papan blabak ingkang lintune sungkung ketata njur nderek ke kubur. Yo ndak masalah sih, ndak jadi perkara. Cuma khawatirnya I'anatul Thalibin walaupun cuma satu papan blabak dia ternilai ada harganya. Orang ketang rego 5.000 kok nderek ke kubur, khawatirnya menjadikan ngabot-aboti si mayit lek disuwuni pertanggungjawaban karo malaikat. Kuatir malaikat takon blabake sapa? Ngono, Bu. Ora kanggo melu ke kubur.
Tapi nek sing terlanjur ke kubur ya wis nggak mau usah dibubrak kuburane. Nek dibubrak kuburane malah mayite kaget. Ngopo? Mundut blabak malah padu karo mayite repot. Sing pun ke kubur nggih pun ndak jadi masalah. Cuma ini adalah satu peringatan, Bu. Bahwa anak yang masih sugeng tes urip betul-betul memperhatikan bahwa orang tuanya bakal maut setelah meninggal dunia, jenazahnya pun tetap dihormati dengan syariat Islam. Anak kepingin tiang sepuhnya betul-betul antuke sedo dipun tampi wonten ngarsanipun Allah sedo dalam keadaan husnul khotimah. Karena sampai detik hari ini mayit-mayit ruh tenggene kuburan sami donga. Apa doanya mayit? Doanya mayit, Allahumma ja'al ahli min ahlil ibadah. Iya, dinten sedaya ruh-ruh jenazah tenggene kuburan donga. Allahumma ja'al ahli, ya Allah, dadosaken anak turunane kula min ahlil ibadah, dados keturunan sing padha ahli ibadah. Ngono mayit sing padha teng alam kubur donga supaya anak turunane dadi wong sing rajin ibadah. Lho kok ana ahli waris ziarah mari kuburane wong tuane kok malah takon nomor togen. Gak habis fikri saya. Ya pikir aku kelakuan di luar nurul itu, Bu. Ya nalar. Mula sing tesi urip yo ndonga, sing sampun sedo tetep ndonga. Mungkin kalau manusia masih hidup berdoa, ada kesempatan doanya diijabah oleh Gusti Allah. Tapi antuk itu setiap doanya dapat ganjaran. Benten kalitian pun sedo. Ketika berdoa, wong sing ning alam kubur ndonga kali Gusti Allah ada kesempatan untuk diijabah, tapi setiap doanya tidak mendapatkan ganjaran. Lo tiang sepuri kalau sugenge, aduh sama bulurah titip pesan nang kula. Bulurah kagungan putri semata wayang ingkang sakmenika alhamdulillah, Bu, ketampi wonten fakultas kedokteran bulan depan mau sampun koas. Alhamdulillah. Dia sepuh untuk nyokolaken putra putri gak ngarep-arep derajatnya anak, gak ngarep-arep bandane anak. Sing garep-arep saking tiang sepuh adalah anak ingkang sami padha ndonga kali tiang sepuh. Kesodatus sari ingkang bekti kali tiang sepuh. Mula nikilah pentingnya anak-anak kita kon padha ngaos karo bunyayu ora basa. Ulangi, kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niate ati siji badhe ngaji. Sing sepuh rasa basa karo sing enom. Kan muktabul hal. Sing enom kudune basa karo sing sepuh memberikan pengarahan karo sing enom. Shallu ala Nabi Muhammad. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Lamun mampu lunga haji aja lali sing dinafkahi. Lunga haji cukup bunga siji maslahat tangga aja nganti lali. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Lamun mampu lunga haji aja lali sing dinafkahi. Lunga haji cukup bunga siji maslahat yatim aja nganti lali. Irfan la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasul
lagi sibuk dahar tales saka Pak Bupati nggih Bu nggih. Ora apa-apa karo dahar tales kali ngucap amin. Ulangi. Balerejo desane berkah. Ibu lurah ahli ibadah. Minum jamune cengkeh lurae ayu gelange nek ana tanggane kok kaparingan nikmat ya sugih motore peceki gelange kathah jenengan seneng mboten estu nek panci remen seneng pingan kok ana tanggane gelange kathah jenengan ngendikan oh gelange akeh anu celengan celengan oh gelange kathah nu putrane ya kathah sing barep kuliah karo ting pesantren nomor kali MTS karo mondok nomor telu nembe mlebet MI pantes kan gelange kathah mbok sewektu-wektu butuh data iso didol dhisik oh celengan celengan kula sing dados petani nggak usah cilik ngati lan sing jenenge wong duwe pangkat yo ternyata niku adalah ujian saking ilahi Robbi pramila mata mau kula sampun nyebataken anak niki ngajine sampai jam 1 subuh kan ibu kuat ngaji sampai jam 1 subuh kuat bapaknya sanggup ibu kuat aku ra melu-melu yuk nafsi salin niki kata sing ngawase teng petengan kula kuatir bu lagi ngaji serius kok ditinggal ngantuk yo ngantuk sih nikmat tapi kan ngantuk kan kebangetan gedang plutuk godhonge sengkleh wong ngantuk lambene gedang plutuk dipangan uler wong ngantuk mangakaro pinter jenengan tuh mudah-mudahan sampai pun acara mboten wonten alangan satunggal pun menapa amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad dados tiyang kagungan jabatan yo gede pertanggungjawabane kula wingi ditawani nyalon DPR RI Pak Bupati Bu Lurah kula ditawani ke nyalon DPR kula angkat tangan soalnya bukan ranah saya apalagi nyalon DPR nyalon kepala desa mawon kepingin tambah dados 9 tahun tapi dereng ketok palu nggih dereng tapi yo kepingin 9 tahun ya Allah yo entah 6 tahun ataupun 9 tahun sudah atau belum diketok palu kita berdoa mudah-mudahan para bapak ibu kepala desa khususnya ibu kepala desa Balirejo dados pemimpin ingkang adil pemimpin ingkang amanah dijauhkan dari sifat yang zalim amin Allahumma dados lurah kudu rajin ibadah tidak di polisi angger menteng kelek ning tengah giling hati-hati malaikat sabun detik mentelengi tidak di tentara ingat dunia sementara tidak di camat ojo camat comok tidak di bupati segala janji-janji wajib ditepati Pak Bupati dados pemimpin umat manusia sak ngalam jagat raya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dados pemimpin umat manusia sak ngalam jagat raya modalnya 1 juta pinten Bu 1 juta
setia, jujur dan nyata. Cedu. Beda nyalon Lurah Balairejo. Apa meneh nyalon Bupati Madiun. Wah, modale 1 miliar. Pinten? 1 miliar. Jalaran sing milih jaluk dibayar. Kula dicalonaken DPR RI nolak kula Bu. Dados pemimpin niku modale kathah. Kula dados DPR niku yo nun sewune. Kalau ada DPR di sini Dewan Perwakilan Rakyat, saya jadi DPR dari tahun 95. Karena nek DPR sing teng Senayan niku Dewan Perwakilan Rakyat, nek kula niki DPR durung payu rabi. Kok masa iya? Gak percaya Pak? Ya Allah, niki masih ting-ting dan tong-tong nih Pak. Bisa naik klub 17 tahun durung payu rabi, bukannya nggak laku ya, sorry hello. Ngantri yo pirang-pirang. Cuma 17 tahun kalau niki dereng payu rabi sebab belum ada laki-laki yang beruntung mendapatkan saya. Karena banyak orang siap menikah tapi belum siap berumah tangga. Kan? Orang usah jodoh-jodoh nih. Gak usah merebut peran Tuhan. Apa oleh jodoh-jodoh ke? Nek sampai pernikahan dijodoh ke karo netizen, nek ono cerai pegatan apa netizen tanggung jawab? Kan mbok pilih. Jangan-jangan berjodoh, lah jodoh kok jangan-jangan. Bojo niku adalah untuk sehidup semati. Sampai tekan akhirat niku disuni pertanggung jawab kok jangan-jangan. Rasa melu campur. Misalnya 17 tahun kalau niki durung payu rabi karena tesi senang sinau lan tesi dadi santri. Ono santri sing cepet payu rabi, tapi ono santri durung-durung payu rabi. Nek santri sing cepet payu rabi niku mergo manut karo bunyai. Biasane lulus saka pesantren yo jodone alumni kono-kono bae. Tapi nek santri durung-durung payu rabi bukan gak manut karo bunyai, tapi santri sing durung payu rabi karena ngendikane Mbah Kiai, santri sebelum usia 27 tahun adalah masa emas untuk ngabdi di masyarakat. Puas. Sallu ala Nabi Muhammad. Wong sugih ki tanggung jawab gede, apalagi seorang pejabat. Sing jenenge sugih niku memang bukan wajib fardu, tapi sugih niku ya perlu. Mula dadi petani pun ya petani sing sugih, petani sing sukses. Sebab napa? Ternyata ini tenggere Washington DC, Amerika Serikat, para petani di Amerika Serikat podo demo. Apa kata petani Amerika Serikat? No farmers, not a country. Bosok Cilacap asli nih. No farmers, kalau nggak ada seorang petani, maka not a country, tidak mungkin ada terjadi sebuah negara. Maka kenapa zaman sekarang anak-anak tidak mau menjadi seorang petani? Karena pertama, nggak punya lahan dan nggak punya sawah, nggak duit tegalan, betul? Yang kedua, petani ini kudu ulet, petani kudu prihatin, istanae pupuke larang, rumah teh susah, hasilnya kadang dijual payune, terkadang nggak didukung sama pemerintah. Maka kalau ada petani kok sampai non sewune gagal panen, ataupun non sewu pupuknya mahal, ataupun solar biaya mekaniknya susah, itu perlu dipertanyakan di mana peran pemerintah. Tidak ada anak zaman sekarang yang cita-citanya ingin jadi petani, kepingin jadi YouTuber, ngono ki sing bongok-bongok kawit tau. Lengki kepingin jagung, ngono kuwi.
Ya namanya YouTuber itu kan membuat konten. Dalam sing penting bayaran ngono. Bapak sing nambahi lho ya dudu aku. Konten itu dibuat oleh sang YouTuber, idenya juga dari ide diri sendiri lah. Lah ini sing ceramah cangkemku. Ya ketemu mana kamu mau sing balik mau nih. Sing ceramah cangkemku. Sing mikir utekku. Sing disoting raiku. Lo dilebetakan tenggene channel YouTube. Saya nggak punya tim saking tim kreatif ataupun punya channel YouTube sendiri. Saya nggak punya. Kenapa saya nggak punya channel YouTube? Secara hemat saya mikir begini. Saya diundang oleh Bu Tri Susilo, Ibu Kepala Desa Balirejo. Beliau yang punya hajat. Walaupun yang ceramah saya tamu undangan di sini. Lah kok saya nyoting di acaranya beliau? Berarti saya memanfaatkan hajatnya orang untuk buat konten saya sendiri. Menurut saya kurang etis menurut saya. Oh ya tepuk tangan mana nggak apa-apa. Mungkin anak zaman saiki kepene dadi beauty vlogger, terus selebgram, terus knalpot vlogger. Mungkin asane iki modele iki knalpot vlogger. Ono knalpot iki disoting dina-dina dilebokke YouTube. Ya Allah. Ya ora apa-apa, silakan. Yang terpenting adalah idenya dari sendiri. Oh niki mah zamannya zaman IT. Cuma kula sampeyan lagi paring pirsa bahwa setiap sodakohnya petani niki marake sodakoh tinggine masyarakat. Kula saged ngadeg kuat mergo iso ceramah kali tau kali setengah 10 nganti jam 1 mergo mau lebar mangan wong Indonesia niku nek enggak mangan sego jarene durung mangan nggih to. Sego ki saka pantun, betul. Pantun sing nganggur sinten? Petani. Pak Bupati saged dados pemimpin ingkang adil, mimpin maju dengan baik mergo kuat lebar wau sebab lebar karo Pak Bupati aja mangan. Dahar Mak, kok kesuwen niki yen jenengan sinoso anu kesuwen yo tetep ngangge adat ngono kuwi. Pak Banser iso ngadeg ngayeyer ngrewangi dampingi mumpuni sampai pengajian tentang menika kuat lebar wau lebar mangan sampai panitia iso ngadakan pengajian semeriah ini mergo wau kuat sebab lebar mangan. Pak Presiden pun iso mimpin kanthi adil yo karena ternyata kekuatannya saka dahar. Dari Pak Jokowi yo dari nasi dari padi sing nandur petani, berarti petani sodako karo presiden. Tepuk tangan dulu dong. Sak nandur petani marake sodako, sak nandur petani marake nambah iman takwa, nembe nandur lombok cara mriki napa? Sami nandur cabe terus kipasan caping. Petani ning ngucap ya Allah, aku sing nandur lombok, aku sing nyirami, aku sing mupuki. Lah kok iki wingi lombok warane ijo kok saiki mali abang ki sing ngecat sapa? Nek dudu panjenengan enggak mungkin tuh Gusti ana lombok kok asae tenang model ngene. Kula niki urip ning bumi, ana langit begitu jembar ombo, ora ngambruki aku. Yo niki jenengan Zat ingkang Maha Kuwasa. Sampai kula ndelok ana wit beringin, wit gedhe wae sak kutil. Tapi ana wit semangka, wit cilik, ternyata wae sak klopo-klopo. Adile panjenengan ya Allah. Coba menawi kok wit beringin wite gede, akare gede, wae kudune ya sak klopo-klopo. Lah tapi kok malah wit beringin wite gede wae sak kutil. Kutile sapa? Mumpuni. Ana jare ngarani mumpuni kutilen ya Allah. Ayune moblong-moblong ngene kok. Derene kekutilen. Fitnah. Tapi wit semangka wit cilik wae gede niki adile panjenengan tuh Gusti. Ana wong sugih durung mesti anake sugih, tapi ana wit semangka wit cilik wae gede anake wong larat malah dadi sugih. Nyatane wit semangka wit sak jentik, nyatane wae sak klopo-klopo.
apa amalan semongko? Mau hidup di ladang gelem kudanan gelem kepanasan, justru semakin panas cuacanya semakin manis rasanya. Ini tepuk tangan mana gak apa-apa ya Allah. Sampai wit semongko, wit cilik wae gede kudune semongko ki sombong. Halo. Halo. Harusnya semongko ki sombong. Wit sak jentik, wae sak klopo kudune dhek pamer. Nek dhek pamer kudune tukulnya tumbuhnya ke atas. Sombong kudune. Tapi semongko sadar diri. Kalau semongko hidupnya sombong kok tumbuhnya ke atas ya mestinya semplah. Wite sak jentik wae sak klopo, nek sombong tumbuhnya ke atas tentunya semplah. Mula ternyata hidupnya semongko nglesah, rendah hati, nemprak tenggene ladang sampai duwe oyot gak mau nemplok karo tanduran liya. Ternyata semongko wite cilik wae gede mergo amaliyahnya luar biasa. Ono semongko wite cilik wae gede seorang petani putrane iso dadi bupati. Semongko. Apa ibunya Pak Bupati seorang petani. Putrane petani iso dados kepala desa. Istri meneh Balerejo semong. Putrane petani iso dadi DPR kathah. Putrane tukang becak iso dadi bupati wonten tenggene Kabupaten ngen kula. Sampai wonten teng Jawa Timur. Insinyur Soeharto putrane tukang ili-ili banyu. Ili-ili ki cara kiai mriki napa nggih? Dalan sam. Ya Allah sir disambung. Sambong. Oh sambong. Oh sambong. Tukang irigasi air. Sambong. Oh. Nek cara Cilacap ili-ili. Diwastani tukang irigasi kok ili-ili kan supaya banyune mili. Diwastani ili-ili. Mriki sambong. Putrane tukang sambung dados presiden Insinyur Soeharto. Bahkan seorang pedagang tahu dagar yang dari kecil adalah seorang anak yatim piatu bareng agenge dados pemimpin umat manusia sakalan jagat raya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari seorang anak yatim ternyata begitu luar biasa dadosaken menjadi betul-betul karena sejuta setia jujur dan nyata. Mula sing disuwuni ta masyarakat ibu kepala desa kalau semanten mawon sudah berkecimpung tanggene duniawi pra swasta lajeng tanggene politik sakniki terjun tanggene kepala desa. Pak insyaallah masyarakat niki nitip titipan amanah saking asanipun Gusti Allah bu kepala desa. Dititipkan kepadamu jabatan nomor 1. Engkau tahu harapan wargamu ingin jadi pemimpin amanah. Kenapa? Ya kan aku neng daerah Jawa Timur minulah isi kados ngono ibu lagune. Secuil tanah, sekoin rupiah, jangan pernah kau gadaikan amanah. Ora iso tiring ya Mas. Ora apa ngesuk meneh kalau ngarep. Ajane aku wis nyalon tenggene Dangdut Akademi kala wingi Bu. Tapi teng daftar Dangdut Akademi langsung ditolak. Kali cari nek daftar Dangdut Akademi mbok sampai juara siji ngalah-ngalahna Lesti ngono ki ibu cari. Terus niki mergo ora iso melu Dangdut Akademi, terus isine ya santri kudune ngaji. Dan niki ngajine wis jam 11 Bu ya Allah. Dalam rong jam meneh
Dapat mau perjanjian kali Bu Kepala Desa. Kula niku minggahe jatah jam 09.00. Nek minggahe jam 09.00, mandhape jam 11, 2 jam ngajine. Minggahe jam setengah 10, ya jam 11 mudhun. Nggih, minggahe jam setengah 11, jam 11 ya mudhun. Lah aku kan tekane gasik teng mriki. Jam 8 kula pun dugi mriki karena kula dijanji jam 9 naik ngono. Nah, bahwa aku matur karo Pak Sugeng. Pak Sugeng itu suaminya Bu Kepala Desa Balerejo. Pak Sugeng kula mangke minggahe gasik nggih. Lah kok Pak Sugeng tanggap begini, kasih-kasih karo panyangen di ngono Bu. Kita langsung teng kula, nggih mboten teng pundi-pundi Pak Sugeng, ngaos teng kene daleme jenengan. Ora nek maksude ngajine kelongen kene ngopo? Nggih mboten keng napa-napa Pak Sugeng. Soale kula niki kan bocah. Lho, durung payu rapi kan bocah, Bu. Bocah nek ngaji kelongen kuwi bahaya. Apa mulai agak musim penculik, Bu? Lah bocah ngaji kelongen kuwi bahaya. Apa malah mau awan aku ora turu? Nek awan ora turu kan bengine rewel, Bu. Masalahnya ngundang bocah yang ngono kuwi anak-anakane. Kula gangsal dinten belum pulang ke rumah. Pun kawit dinten kala wingi sampai hari ini kula 3 hari berarti tang daerah wetan. Kula wingi tang Sidoarjo, paginya Rembang bablasan wonten Mediun. Alhamdulillah kula tang Mediun menika pun kepanggih malah kali Bunyai Karisma Pak Bupati. Bunyai Karisma saking Mediun nggih. Kota Mediun apa Kabupaten Mediun? Kabupaten. Anje malah beliau menika sampun anu maringi oleh brem nang kula Pak Bupati. Nek alhamdulillah cuma informasi saja. Lah aku dadi Bunyai ora ceramit aku. Sering kepanggih kali Bunyai Karisma karena Bunyai Karisma menika sering ugi pengawasan wonten ing Jawa Tengah. Malah kepanggih kala semanten langsung Masya Allah. Memang daerah Mediun sinoso seorang mubalighah kondang, tetap akhlaknya atus Pak Bupati mangkene iki. Tetep kepanggihnya ya dongko-dongko ngene iki. Pak Bupati kan kados niku mangkene iki Bu ya Allah. Jenengan iki harus bisa pun paringi teladan ingkang saking Pak Bupati ya kedah dicontoh. Inilah kami keluarga besar pemerintah Desa Balerejo yang mengadakan pengajian semera ini, Bapak Sugeng dan Ibu Tri Susilo. Tepuk tangan dulu dong kangge Pak Sugeng, Ibu Tri Susilo sakeluargi. Maka saestu beliau menika nyuwun pengawasan menika adalah dalam rangka idi pangestu. Sekedar ada informasi dari panitia, pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing pun kadung kondur ngucap, lah nggak apa-apa balik desi pemaku rondo, monggo jane. Sing kondur niku rondo Bu. Dados nuwun sewu panjenengan lungguh wonten mriki karena Pak saestu kula mboten saged mimpin doa. Karena kula sanes nawaning, kula sanes ning, kula sanes putri seorang kiai dados kula mboten nonton mimpin doa. Tentu samangke doa dipun imami kalian Romo Kiai, kadang rasa takdim kula santri kalian para masyayikh wonten ing tlatah Balerejo menika. Ingkang kaping sepindah Bapak Bupati matur nuwun sanget rawuhipun panjenenganipun Bapak Haji Mbing Bapak Haji Ahmad Dawami Ragil Saputra ingkang alhamdulillah hadir kanthi langsung matur nuwun sanget dan kersa memberikan pengarahan dan teladan bagi kami. Pak Forkom Pincang, Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Kebonsari, Pak Camat hadir langsung matur nuwun, Pak Kapolsek Bandar Ramil matur nuwun sanget, Ibu Kepala Desa Balerejo dan seluruh Bapak Ibu Kepala Desa Sekecamatan Kebonsari matur nuwun rawuhipun, Bapak Sugeng selaku Sohibul Bait matur nuwun sangat. Mudah-mudahan pengajian hari ini kita semua dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, ditambahi ihsane, pun paringi sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dipun paringi putra putri soleh solehah, keluarga ingkang ahlul ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khotimah. Ibu Tri Susilo, Bapak Sugeng sakeluargi kaparan mawaddah warahmah wasakinah, dados wargi ingkang ahli ibadah, dados putra putri ingkang soleh solehah, ugi kaparingan putra ingkang qurrata ayun, kaparingan putri ingkang solehah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah Allahumma.
Segala lapat lagi pangunten, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan, mohon bimbingan ugi mohon didikan. Sasampune doa mugi-mugi panjang kondur kanthi luceng widodo lir kali saking sambil kala menapa lan saged panggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa tipun imami kalian Romo Kiai sumangga sallu ala nabi Muhammad.